Sama pratandha Winduyat amun liraku mampang Sadosa lakune ngangkara saketi tekaning pati Batobat jagat dewa Bathara samage selikur dina yoga kungger surayang pati raja manik senjatane ngalem kang pinuding jagat kula noten wonten dawuh Ibu Bathari Durga nimbali dhateng ingkang putra kula pun surayang pati nadyan tembungmu gemrunggung ora cetha tak midhangetke ning sak gaduk-gadukku bakal tak tilingake supaya cetha lan permana inggih kowe tak timbali ngadhep sumurupa titiwanji dina iki Pandhawa bakal disirnake dicemplungke jroning kawaca Indradimuka ingkang badhe dipun pejahi menika sinten ingkang disirnake yaiku mau tetungguling para Pandhawa kaki Prabu Puntadewa nanging kadange Puntadewa papat cacahe Werkudara Janaka lan kembar kuwi ingkang belani labo-laben kelawan Puntadewa mula Puntadewa ning negara Ngamarta kadange keng cacah papat sago minangka dadi badal wakile Puntadewa lajeng paring panjenengan kowe bakal mondhong Wara Sembadra kasembadan merga Janaka pangeraku ora nganti plethek ing Saraya bakal tumekaning pati nanging syaraté kowe kudu mateni putra-putra Ngamarta sing dadi pepalang lakumu sauger kula saged mondhong Wara Sembadra ampun malih kok namung lancur-lancur Pandhawa Puntadewa maju wonten Malagan kula mboten badhe gigrik bagus yen mengkono nggih para gagah diwiwiti wadyabala saka ngawu langit dibudalna tumuju ning negara Ngamarta nggih matur sedaya nyuwun pamit menawi ngaten Kadya Butula Wara panjriting Turanggesti prakata ingkang dwaja lelayu sapi
tasih kanan kiri. Dulu cendhek gedhemu cilik, sapa kowe ngaku? Satria Garburu Jiaku Sencaki. Sencaki. Ana wadyabala saka tanah sabrang gembyeng-gembyeng sandhangane sapa? Mburi saka negara awu-awu langit. Kekasate Sinuwun Prabu Surayang Pati tumenggung kumandhang garba nepis wirid negara Ngamarta. Goleki bojone Janaka jenenge Wara Sembadra. Bakal tak boyong minangka dadi garwa prameswarining Ratu Gustiku. Yen nganti kok kowe gepok koncane pundhenku para Pandhawa Sencaki sing bakal palang dodok. Apa? Babar apa? Ngemping loro genjah pati, kowe ngalang-alangi nggonku bakal nyidra Wara Sembadra. Aduta sing balung wuleding kulit, rasa kokan gunem sing tanpa guna sing baku bukti nyatane. Mapana kepara kencing golek papan sing jembar cedhak tubruk atuh tali dadung dadi bantan, maju remet dadi glepung. Awas mati.
Tunggodo langsar kuandha yo awas yo mati hey yo buruk mudhar kowe. Wus. Wah. Waduh. Ono. Wus. Wah. Wah. Satrunggar Buruji aku Sencaki balik ke ditakon Nalendra ngawau langit ora pusuh Rayeng Pati goleki Wara Sembadra langkauna kuwandane Sencaki tak ulungake babu jila urip nyidam bandosa ayono gridhaku rasa kokan gunem sing tanpa guna sing baku bukti nyatane gigit sing pengapit tugel janggamu remek lakon dadi kelawar Bedian wah bos Jotoso geger nyoh dodo iki sirah wah kowe umuk kowe gendong kowe pamer durung ngerti kondange Prabu Surayeng Pati rasa kokan perceko bengkah dadamu Surya